wenging bumi 24 wektu ngliwati awan miwah wengi mengko sakabehing penguripan papane umat kang satuhu netepi dharma Surya Candra miwah Karatika dadi seksi lampahing jaman ingkang kebak ing lakon hanenggih laguning urip rinipta dening titah ingkang samya anglakoni gancare sang senggana Yodyan Maruti sabaya mukti sabaya pati gesange rina klawan wengi wis patembaya datan singlar saking janji urip sak wutuhe mung kanggo hangabdi mring Gusti ingkang Maha Suci. Begegek ugek sadulita hemel ndak waspadakake kang prapta ana karang kadempel iki Wanara Sit inggih Kyai Semar Badranaya Nirbaya Nirsangsaya praptanipun Anoman wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya kepareng senggana ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kyai. Iya wis ndak tampa kanthi bener becik gawe bombonging pikir gambira marawata suta jroning nala ora liwat pangestuning Badranaya tampanana Anoman. Inggih kula pundi dadosa jimating gesang kula Kyai. Kejaba saka kuwi wis sawetara wanci Semar Badranaya ora ketemu kelawan jeneng Sira Senggana. Lah kok dadi janur Gunung Kadingaren jeneng Sira prapta ana karang kadempel kene
ana parigawe apa Senggana? Kyai Semar lumaing bawana kureping akasa boten wonten ingkang saged kula suwuni pirsa kejawi Kyai Semar Badranaya. Perkara apa Senggana? Kyai Semar tumrap gesang pribadi kula menika duh Kyai. Rumaos kula gesang wonten Madyapada menika sampun dangu. Anggen kula puruhita wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati Denda duk rumuhun kinten kula. Sak sampunipun rampung anggenipun netepi kewajiban ngrubuhaken negari Ngalengkadiraja sampun paripurna ingkang dados gesang kawula. Ewadene dumugi semanten Anoman kok taksih ginanjar umur ingkang panjang. Kamangka duh Kyai, bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya punika sampun muksa murut marang kasedan jati lan malihipun kadang-kadang kula wanara inggih sampun paripurna ingkang dados gesangipun. Lah kok Anoman ngantos rikalenggan sakmangke dereng wonten titikan kapan Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang akarya jagat. Duh Kyai Semar, lepat kula menika menapa dosa kula menika menapa? Kula nyuwun pejah Kyai. Aja ngawur kowe Anoman. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sehari mulat mangandhap gading ngalah Wanodya yukura aking gelung rusak waralan gesma kang iga kaeksi aja waton ngomong ning ngomonga sing nganggo waton Senggana. Kok kowe njaluk mati ning Semar ketemu pirang perkara? Ingkang menang Hamurba kang sarta Amisesa. Patine menungsa kuwi dudu sapadaning titah ning kabeh mono ana astane Gusti ingkang Maha Murah. Senadyan kabeh umat bakal tumekaning pati asale lemah bali dadi lemah ning yen uripmu ki isih ginanjar umur sing panjang tegese daramamu ana Madyapada iki durung rampung Senggana. Yen kowe njaluk mati ning Semar, siji kowe iki kleru, loro tegese kowe kuwi nggege mangsa ngelak wanci nrajang kodrating ilahi. Tak jarawani ya Anoman, tak jarawani. Sing jenenge pati kuwi pinerang dadi telu. Siji Pati Nesta, loro Pati Madya, dene sing pungkasan sinebut Pati Utama. Jlentrehipun kados pundi Kyai Semar Badranaya? Siji sinebut Pati Nesta. Pati Nesta kuwi tegese pati kanthi nerak kodrating pangeran kanthi cara lampus diri. Yen iki mengko nganti mbok lakoni, nyawamu ora bakal ditampa karo Gusti kang akarya jagat. Angka loro sinebut Pati Madya. Pati Madya maknanipun kados pundi? Pati Madya kuwi tegese
patine manungsa kang wis ndungkat mangsa kalane. Pancen pati sing wis dikersake karo Gusti kang akarya jagat. Perkara swarga apa neraka kuwi gumantung amal kabecikan, amal tumindake nalikane urip ana ing alam padhang. Yen pancen tumindake becik nglakoni kewajibaning pangeran, ngedohi apa sing dadi larangane, iki mengko cadangane mesti ya kaswargan sejati ewadene Senggana. Yen uripe ana ing alam donya mung ngoyak butuhing hawa nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindakake perintahe pangeran, mengko cadangane ora ana liya ya kejaba mung neraka jahanam kuwi sing diarani patimadya ewadene Anoman. Sing pungkasan sinebut pati utama. Apa to maknane pati utama? Pati utama kuwi tegese pati kang dijalari bebela bebener kang sarta kautaman. Contone para kusuma bangsa ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana ing sajroning payudan utawa peperangan kuwi ganjarane ana swarga tundha sanga. Lah saiki balik kowe Anoman kari milih, Senggana kari milih, kepengin mati nesta, mati madya apa mati secara utama? Kula kepengin mati utama, Kyai. Mareka den prayekna semurire eka hambalik tityane gandayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar kowe kepengin, kula kepengin mati utama. Ya. Yen kowe pengen mati secara pati utama tebusen. Merga daramamu utawa kewajibanmu urip ana ing alam padhang kuwi durung rampung Senggana. 1 pesti, 2 judul, 3 wahyu, 4 derajat pangkat, 5 donya. Kowe kabeh ana panguwasane Gusti ingkang Maha Kawasa. Nuh nggih mangestuaken dawuh Kyai Semar Badranaya. Senggana kula wonten dawuh. Nanging kabeh kuwi ana mula bukane. Kabeh kuwi ana mula bukane Senggana kok diganjar umur dawa kuwi ana sebab musababe. Waduh, sebabipun menapa Duh Kyai? Kula nyadong dawuh dumateng Kyai Semar Badranaya. Ya, yen Senggana kepengin ngerti, yen Anoman kepengin ngerti, bakale tak dongengi, bakale tak ceritani. Kaya ngene ceritane. Kenang apa kok Senggana pinaringan umur sing dawa kelawan Gusti kang akarya jagat. Nalikane duk kungkur Anoman isih ngabdi utawa puruhita marang Prabu Rama Wijaya, ratu kang mahambeksi Natriya. Rungokno Anoman, kaya ngene iki larah-larahe. Kenang apa sebabe kok Anoman diganjar umur sing dawa? Kaya ngene sejarahe Senggana.